Untuk yang ini meratakan pedal. Tuh. Ben rata kabeh. Terus Mas Atiur Rahman kados ngoten. Mas Atiur Rahman. Ini Mas Ma'ruf ini. Mas Ma'ruf Sutejo. Oh, ana Sutejo nih. Ma'ruf ta Ma'ruf Surup. Ini meratakan teras. Ya. Teras iki. Sing rembukan gek wingi iku lho. Masalah pipianisasi wis bar ternyata. Wis bar. Saiki karek ngombe. Ya ngelak wonge. Ngale sebelah pindah sik, pindah. Iki ngelak iki. Wis ora poso. Serius poso sawale wis bar kok Pak aku jarene. Tuh, tangan kiwa sisan. Tuh ya. Ngelak jarene. Ya, ini melanjutkan ya. Iki ngeratakno iki. Ngeratakno teras. Ngeratakno pedal. Iki dina Sabtu iki langsung diram nih. Enggak pakai lama. Ya. Yang ngasih ram loh, Mas Kohar. Ya. Oh. Wis diuruk-uruk dhewe, dilong-longi dhewe ngene iki. Ngene iki karek mandore. Tuh. Set. Mari ngono dibuak rono iki. Sisa urukane. Dibuak rono. Ki wingi ya diusungi saiki dibuak meneh. Wis sak karep-karepe ya. Jenenge dikongkon kepolone ya ngene. Oh. Sing iki masani iki. Ya padha wae ngelak. Pokoke tukang iki poso sawale wis bar kabeh. Ramadane ya wis bar. Saiki lagi poso sawal. Oh. Ya nih. Wayahe sawal takon THR.